Wancinya kasongo-songo mayaing madya ratri Mercapada keblat papat wis kebak jajelanat laku syariat kudu dicutat yen dijak tirakat sambate ora kuat mula gedheananing gara-gara bumi rengko nganti sak depo-depo segarane ngrop sedina lindhu kaping 7 sigra yang trikin nyepuraken tirta kamandhanu dadosaken tentreming Madyapada medal prapati gang perkawis Semar Bagong besut mlaku galeah-galeah sarana tetembangan yo kanca dumandang
Sing duwe sound system sak Mojokerto kene sapa iku man? Kancamu dhewe kok. Iya. Kajate apa? Kajate iki mang mantu karo ngruwat. Awan mang wis dileksanakno yaiku nadar nek oleh jodoh bakal yaiku anake diruwat anake lanang ta wedok. Lanang wedok gong mula ayo langsung pamuji menyang ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat supaya anggone yaiku nikahno anake Walimatul Arus iki mang iso dadi kemanten sing sakinah mawaddah warahmah. Iki mang ana Walimatul Ursine awan mang ae didongakno idek rezekine diadohno bilaine gampang anggone golek rezeki. Iya. Wong iki oleh andek-andek setahun kepungkur. Iya kok iya. Jamane rowan janti kok wis didek jare. Jange aku nek mantu wayangan ngene ae. Piro jange? Ya murah kancane dhewe. Duwike lho entek wis dibayar kontan niko. Dadi iki wis kari lakoni tok iki man. Ngono aku iya. Senajan kaya ngono ya ayo njaluk pangapura nang Bapak Yono sekeluarga khususe menawa ana salah lumute teko kru Putra Laras mulai sing masang panggung ngrawite campur sarine luwe-luwe dalange alun njaluk pangapura muga-muga anggone bancaki putrine dina iki mang wis alhamdulillah awan mang udan titik tak rewangi ngempet ambekan apa kok ya tak rewangi gak mangan man lah lapo gak ono sing dipangan lah wis dipangan yo mangan dadi aku mang yo tak rewangi poso cuma rokokan kok enak kok ya iya wong goleki wong urip iku jare goleki enake kula ayo gawe panglipur ayo gawe bebungah ya kula nyuwun selawat badar Bu. Gending menika kula tujuaken dhateng Bapak Yono sekeluarga. Mugia tansah kinayoman marang dewane, gampang anggone golek rejeki diadohno blaine. Monggo nyuwun selawat badar Bu. Aja melu ae gong padhe gong.
Sayyidina Muhammad. Aku iya man. Mari ngrungokno selawat badar. Tambah tentrem, tambah ayem mungguhe atine Semar. Sapane wong gelem ngekeh-ngekehno selawate bakal pikantuk barokah Gusti Kang Wasa jarine ngono ya kok. Iya man. Wong menungso urip iki jarene ku sadermo nglakoni. Ana seneng ya kudu diadepi, ana susah ya gak kena ditinggal nyingkrik, gak kena tinggal glanggang colong keplayu. Seneng susah kudu diadepi. Jarene satriya ku ngono ya. Iya, Gong. Wong iku
yen wonge kasar cobane melu kasar, yen wonge alus cobane melu alus. Mula saka iku wong urip iku sak bendina mung sinau. Sinau kebecikan, sinau keapian, sing ikhlas nglakoni apa wae. Umpama arek sekolah itu yen wis mari ujian munggah kelas ngono jarene. Iya. Ki mangkat ya waranggana ya rada akeh. Ana butati saka gelaran. Iki gilir gumanti tak jalui lagu siji-siji iki. Saiki sing pinggirku dhewe iki. Loh, waduh matur suwun langsung teko 2 gelas jare. Terus sak pokoke jare. Niki mboten pun sini. Tak mulai kopi ini mau. Niki monggo dipun tepangaken sinten sing gene pinggir kula niki. Tepangaken nami kula Dewi. Oh, Mbak Dewi saking pundi? Saking Ralak Songo. Niki lan apa kok kene mriki? Ngeten mriki. Sing lawas. Sing ngene niki lho viral kas niki lho. Lho, kene rolak songo. Nggih, sampeyan nek sumpek kon mriki lho. Boten, kula mboten tau sumpek. Pokoke duwe panjer sing enten ngoten mboten sumpek nek bagong. Monggo badhe nyekar lagu menapa? Nggih. Sing gampang mawon. Oh nggih, wis mesti ket yen mesti sing gampang. Soale enten Mas Gering. Oh nggih, nggih. Enten Mas Gurita. Lila. Oh Lilo. Spesialis. Niki kadung Bu Sis mawon. Oh nggih, nggih monggo. Sinten? Lilo. Pak Tadi.
Matur nuwun sampun dipun pinangkani Mbah Dewi. Apa iku mangkon? Lila iku mangkon. Mangkane dadi wong iku kudu sing lila, kudu sing legawa. Nemoni kahanan apa ae kudu sing lila. Iya. Ya kaya reyang ngene. Reyang ngene karo tanggapan ngono kaya ya lila. Lila ya apa sih kok? Ayo apa? Katene mrono katene mrene iku wong kaya-kaya ana sing diteni tapi gak teko-teko. Dadi uber mlayu jarene. Aku mandeg, kudu gak teko-teko tampan ayo apa jarene. Monggo gilir Gumanti sing nomor kalih. Jejere Mbak Dwi. Niki saking pundi? Kok watuk kabeh ngene sih kok. Musimnya terus. Oh, musimnya. Perkenalkan namanya siapa? Kepangaken nami kula Angga. Oh, Angga. Angga Anggipo. Nggih. Oh, nggih. Saking pundi? Saking Jogosatru.
Joko Satru nggih. Asli mriko? Boten. Asline pundi? Asline Jombang. Lho, made in Jombang. Nggih. Katut jago nang Joko Satru. Nggih. Monggo nyekar lelagon menapa niki? Diparingi gelon. Gelo. Waduh. Mari lilo, maremu gelo. Ya wis kata apa. Cek gak sampe gelo. Monggo lelagon menika kula tujuaken Bapak Yono sekeluarga khususipun ugi dumateng apa kok? Oh, peglodak. Ugi sedaya masyarakat dusun Mojogeneng mugi ndadosaken jambi sayang monggo gelo.
marimu gelo. Ya gak gelo, wong iki mang langsung dikei rokok rong gebet karo sing duwe gawe. Lho. Ya sing ngene yo tak tambahi meneh jange biar jam 4 esuk biar setengah 6 meneh. Ya ngono wong-wong dhek ngamuk ngono jare. Lah iya. Wong main do main koncone dhewe. Sore mang aku wis mikir mang. Setengah 12 cek kurang ayak. Iki kok yo apa lakone iki kok. Ngono ku tak pikir, tapi wong reang, kurangane apa reang. Ngono aku ya iya, sing penting lakone yo kecekel lho. Ah monggo gelir gumanti niku sinten pikir lho. Makku dhewe. Aja dipercati. Kawani ngombe iku. Apa lho jarene ku surga di bawah telapak kaki ibu. Sapane wong meguru tutuk pucuke gunung, tapi nek gak nyembah bektina wong tua wedok lho, gedhe dosane Mas. Kono aku lho iya, makane kudu dieling-eling. Masalah kok jowo sapa aku. Tapi nek tutuk wong tua wedok iku pangeran katon jarene. Ya kudu ngabekti. Lho pun niku sampean blenjati mau bener-bener. Pikire mau niku. Oh nggih, sinten? Dereng tepang kula. Monggo. Lho nggih sembarang, nggih mriki niku butuhe dikeng. Oh podang nggone nggih. Anjene direwangi udan kaudanan panas kepanasan direwangi kaya ngoten niku golek pangan. Nggih. Monggo podang kuning. Sugeng dalu Gus, rawuhipun spesial khusus lho nggih niku wonten wah masuk niki wau. Niki wau saking Sugeng dalu Mas Dalang. Lho nyuwun mudarasa. Napa? Udo. Niki wah keliru Pak Soleh niki oleh nulis. Udarasa. Monggo dipun pinangkani Bu. Nggih ditransfer terus e. Ya, oke. Tak kawer ngadeg, Pak. COD. Ngadeg Pak Tati kawer. Lah niki saking Pak Soleh. Nyuwun. Alright. Ngene kan gak metu wong iki. Monggo dipun pinangkani. Niki kali lenggah mawon nggih Pak. Oh nggih, Tidak kelingan. pokoke mboten kalih Nate gelendangan. nggih. Nggih monggo. Masih jeneng mboten napa-napa. Sewu nggih Pak. Mboten enten nek sewu. Mboten wonten. Sing abang nggih purun nggih. Nggih, Sewu mboten wonten. nggih. Saking pundi niki? Kula. Nggih. Saking Bareng, Saking Jombang. Bareng waduh ya. Nggih. Paring asma sinten? Kula. Nggih. Katau pedhok ya. Mosok dereng tepang. Nggih. Cacan iki rada-rada eling kula nggih. Oh nggih. Tati, Bu Tati. Bupati Nggih. nggih. Waduh. Mbak, Mbak. tangkol Adik Pakku kula. dhewe lah. Wong nek boleh butuhan ning merono boleh. Monggo mudo. Niki mudo napa? Niku tulisane udo. Mudo. Mboten enten M niku. Udoso.
Mudoso. Gak iso ganti. Saged. Gak iso kowe. Saged, Pak. Keci demen gak iso, demen ae. Saged Mudoso. Nggih. Pun tawar-nawar mriku. Jenengan mriki lho kali kula. Mboten wonten apa? Wedi kali sinten? Mboten wonten tiyang. Mboten Sampeyan wonten. kali merem ngoten ana mboten. Derek. Wong sik durung kok jare wis. Sesarkan kamu.
Mboten kantos napa Pak? Kantos, kantos. Hah? Kantos, Kantos kantos. Baksis nggih. Oke. Kantos sinten? Abang iku ngatur. Enggak oke baik ngono sih. Oke baik. Apa Mbak Sis? Ngadeg Mawon ah. Oh. Mesti ngono. agak loro. Ngadeg tok ae. Iki kari loro, ono keri-kerine mah iki lho laron lho gari darah pondan iki mang. Nyuwun lagu menapa niku sayang-sayang. Nggih, monggo. Sayang-sayang. Oh, sinten sing disayang? Bojo piro? Bagus, nggih. Bener, cocok kali ati kula niku. Jempol. Lho. Nggih, monggo. Atur dumateng para panjenengan sedaya kita
Matur nuwun pamundhutanipun Bapak Soleh engkau sayang-sayang. Tasih enten napa? Kok apa man? Kayak sore kok kene ya nyen aku wis janji tak tunggu sampai esuk dulurku Yono lek duwe kayak kon gak munggo iki esuk iku lho, sampai esuk iku lho. Terus sing nyemar sapa jare lah iya tak tunggu sampai buyar pokoke. Wayang tak tungguke wis sampai wong-wong iki. Ah kaya ngene iki mang lho, Man. Iki ngetutno dalam teko ndi? Adoh go omahe go. Omahe adoh antar kota dalam provinsi tapi dari besae man. Lah iya, kuno talok kuno. Wong anjene kanca kae cilik iki mang rupane oleh duwe gawe sak pol-pole pokoke. Salone kemerentep sak ngono kae. Gok kedul salon, lor salon, ngarepku gak gowo, jare dikongkon gowo ae. Iya. Ya senyum guyung dulure dhewe ayo dimeriahno. Nah, kok ujare ahli winasis para sesepuh wong seneng iku gak ana putuse, wong bungah, wong susah gak ana paedahe. Iya, mari ngono. Kok kaya ninggal cabang bayi ana ing pinggiring waton judheg mungguing batinku jugur pagununganku kok. Lah sing dipikir Mangke Rama iku apa? Eling dawuhe Ndaramu Sena Duk Rikala Semana. Wiwit cilik iku Ndara Gatotkaca karo putrine Ndaramu Rejuna iku dipacokno. Kate didhautno. Ya Ndara Pergiwati iku. Iya, kok. Lah iki aku krungu kabar akeh raja ratu sing nglamar menyang Madukara. Tapi ora ditampa. Sebab Ndaramu Sena durung paring keputusan kapan sidone pengarahing kemanten. Karepe Mangke Rama. Kabar sing wis tak tampa dina iki Ndaramu Antarja iku diutus menyang Madukara. Cekaking teges gawe kapan ngarake kemanten. Mbok menawa iku, Gong. Lah wong Pandhawa iku momongane Semar. Sapane wong iso momong, iso ngemong lan iso dimong. Lah wong Ndaramu Pandhawa iku suci batine, bagus tindak lakune. Mula tansah diayomi karo dewane, kok. Ah nek ngono ya ayo sowan nyang Lumajang tengah kono nang Dodipati kono man. Cek ro kabare ya apa umpama sida jejodohan karo Ndaramu Pergiwati iku kok butuh motor pira gawe ngiring kemanten iku lho, pengiringe pira. Ngono lho, Man. Nah, nek ngono ayo, Gong, aja nganti kesuwen derekno aku sowan menyang ngarsane Ndaramu Sena, Gong. Iya, ayo tak derekno, Man.
Sampun wancira titi mangsa tengah wengi wancin nyos kasongo songo wayahe mos tengah wengi Kadut kaca padha aras tekamu ana ing Jodipati kene nun kasinggihan dawuh Kanjeng Rama ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing sandhaping pepodo Rama tak tampa bali pangestu tampanana Begawa kula pundi mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripik Kanjeng Rama kepenakno sowan muning lumajang tengah kene rupane ana tekane dulur pembarepku Kunto kakangku padha kanthi becik Kunto kakangku ya Sena praptanipun kakang pinanggih Rahayu Wilujeng ora ana beda perkawis apa-apa Sena garwa putra para padha kanthi becik Sena oleh pangestune Kunto kakangku ora ana alangan siji apa Ndara Semar ngaturaken sungkem pangabekti Ndara Sena tak tampa bali pangestu tampanana Semar kula pundi Ndara Reyang Bagong ngaturaken sungkem pangabekti Ndara Sena tak tampa pangabekti Jomblo pangestu tampanana kula pundi mugi dadosaken jimat Ndara Kunto ngaturaken ngabekti Ndara tak tampa Kakang Semar bali pangestu tampanana kula pundi Reyang Jomblo ngaturaken sungkem Ndara Kunto tak tampa Bagong mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripik kejabaning saka iku Kunto kakangku apa wis krungu kabar menawa Begawa kepingin mungkasi jejakane wis krungu kabar Adisena menawa si Gatotkaca kepingin mungkasi jejakane kepingin omah-omah kepingin palakrama nanging kabar sing tak tampa ora ana wanita sing dikira Gatotkaca kejaba putrane Adi Rejuna yaiku Nini Dewi Pergiwati apa bener Gatotkaca inggih Kanjeng Wa
leres menapa ingkang dipun aturaken Kanjeng Untadewa. Umpama sliramu ora oleh karo Pergiwati, kaya ngapa Gatotkaca menawi kula boten dhaup kaliyan Nini Dewi Pergiwati timbang tiyang urip wonten alam donya, kula tegakaken pati kula Kanjeng Sena. Iya, Kunto Kakang Wanapa wis mantep mungguing batine Gatotkaca kepingin dhaup karo Pergiwati, nanging nganti dina iki kok durung ana kabar dina apa pengarake punang kemanten. Aku tusan butuhne ula kadut tak kongkon budal menyang Madukara. Apa ae sing dikarepno Janaka dinane dina apa pengarake kemanten. Gatotkaca ya ngono bekawuh. Inggih Rama. Wong bakal dhaup palakrama wis wajibe. Wajibe wong lanang satriya kudu duwe gandengan kanggo ngekarno jagat nerusno keturunan. Mula wis madhep mantep anggonmu kepingin palakrama Pergiwati anake Rejuna. Inggih Rama, kula sampun mantep menawi boten angsal Dewi Pergiwati alung pejah dados sawang kunarpa ingkang putra menika Rama. Yen kaya mengkono, ayo direwangi nyuwun marang Gusti kang akarya jagat supaya kasembadan keturutan apa sing dadi kekarepane Bengkawung. Inggih Rama, pramila ingkang kula nanti menika Kakang Antareja ditampi menapa mboten anggenipun teges gawe dhateng Madukara. Dereng ngantos rampung dawuhing Sang Werkudara, praptane Raden Antareja